Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Wong urip ana donya mesti ana mangsane, ora iso kepengin urip wae slawase, ora iso kepengin urip wae slawase. Wong sugih yo mati, wong kere yo mati, wong pinter yo mati, wong bodoh yo mati, wong pinter yo mati, wong bodoh yo mati. Sing kudu dilakoni marut marang dawuh Ilahi, lan ninggalke larangan maksiat tekan mati, lan ninggalke larangan maksiat tekan mati. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Wong urip ana donya mesti ana mangsane, ora iso kepengin urip wae slawase, ora iso kepengin urip wae slawase. Wong sugih yo mati, wong kere yo mati, wong pinter yo mati, wong bodoh yo mati, wong pinter yo mati, wong bodoh yo mati. Sing kudu dilakoni marut marang dawuh Ilahi, lan ninggalke larangan maksiat tekan mati, lan ninggalke larangan maksiat tekan mati. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Wong urip ana donya mesti ana mangsane, ora iso kepengin urip wae slawase, ora iso kepengin urip wae slawase.
se wong sugih yo mati, wong kere yo mati, wong pinter yo mati, wong bodoh yo mati, wong pinter yo mati, wong bodoh yo mati. Sing kudu dilakoni marut marang dawuh ilahi, lan ninggalke larangan maksiat tekan mati, lan ninggalke larangan maksiat tekan mati. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Wong urip ana donya mesti ana mangsane, ora iso kepengin urip wae selawase, ora iso kepengin urip wae selawase. Wong sugih yo mati, wong kere yo mati, wong pinter yo mati, wong bodoh yo mati, wong pinter yo mati, wong bodoh yo mati. Sing kudu dilakoni marut marang dawuh ilahi, lan ninggalke larangan maksiat tekan mati, lan ninggalke larangan maksiat tekan mati.